bawana mulak malik bumi ubenge saya banter panasing srengenge yen wanci awan kaya ngobong jagat kaya panase manungsa kang laku nesta watak siya buru napsuning raga para manungsa wis ilang sifat kautamane adoh rasa panembahe tipis panembahe wengis tumindake kahanan saya rusak racak padha ajak-ajak nerak bacak nrajang pernatan angkara murka durung kawiyak kowe melu Pandhawa kok kerasan kowe melu Pandhawa kok kerasan uripmu kuwi mung ditindes becik melu aku uripmu bramubru ibarat adus banyu madu mingkemo lambemu aku kon melu kowe ora sotah nggonmu ki wis ora ana tembung adil negaraku kuwi ukume jejeg dhewe sak donya negaramu kuwi kaya negarane singa barong sing kuat ya kuwi sing menang yen wong cilik nyolong pitik age-age dihukum nek wong pangkat kenek perkara mung bulet kaya bolah ruwet kono dilatono menungso sing dadi gedhi bale para punggawa praja cangkeman kowe yen silih popo piung kaki sadulur yang sana kalamun muruk Abimanyu kowe kuwi putraku
putrane satriya Madukara Raden Arjuna. Ramamu iki kondang satriya sing sregep tirakat demen prihatin cegah dahar kelawan guling. Yen jeneng sira Abimanyu ngawuningani kahanan ing ri palungguhan iki jagat ngamarta ketaman goro-goro kagiri-giri, apa pancen jeneng sira Abimanyu mung meneng wae? Yen jeneng sira Abimanyu mung meneng wae, aja ngaku anake Panengah Pandhawa satriya Madukara Arjuna ya Janaka. Begeget uget-uget sadulita hemel-hemel lae-lae ndara kula Raden Abimanyu, kula sawang ndika ndara Abimanyu kok ketingal sedih nitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba. Paduka ndara Abimanyu sajak nggembol perkawis ingkang boten enteng. Sumangga Gus, sumangga kula aturi paring dawuh dhateng Kang Abdi pun Semar Badranaya Den. Semar niku dhateng jagat dikodratake dados pamong. Pamong duweni kewajiban momong marang bendarane. Semar dhateng jagat ugi dipun kodrataken dados batur. Maknane batur pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng handika ndara Abimanyu. Suwawi kula aturi paring pangandikan Den. Kyai Semar Badranaya. Wonten dawuh Bloko Suta blak kutang terus terang Kyai. Ora ana sing tak pikir, ora ana sing tak penggalih. Kejaba mung kahanan Madyapada ing ripalungguhan iki. Jagate kaya horeg, bumine geter, hawane panas. Ngendi papan, ngendi panggonan, anane mung gegeran. Dredah munggahe panca bakah. Beda agama dadi sulaya, beda panemu dadi padu,
beda pilihan padha gontok-gontokan. Kang sarta Kiai akehe bencana alam kang animbrung jagat raya iki ketitik kahanan Madyapada saiki lagi ketaman pagebluk Mayangkara awising boga kelawan wastra. Yen aku nyawang kahanan Madyapada kang kaya mangkene, Abimanyu kang dadi satriya-satriyaning negara, aku kudu tumindak sing kepiye Kiai Semar? Semareka den prayitna esmurire eka ambalik titiyane gandayani ong Trisunya Purnama sasi gilar semedining tengahing latahar bilang ana lintang Bima Sakti Ndara kula Raden Abimanyu leres pangandika panjenengan jagat niki pun kebak dahuru kedaya saking jagat sing wis sepuh donyane sing wis rapuh. Enten napa to kok pendak dina jagat niki isine mung ruhara jalaran kathah umating Gusti ingkang sampun kelangan telung rasa Den. Jagat kang dahuru kadaya saka manungsa sing wis kelangan telung rasa. Lakar kados mekaten. Telung rasa kuwi mau apa wae Kiai? Kathah manungsa do kelangan telung rasa niku antarane siji kelangan rasa kamanungsan. Angka loro kelangan rasa katresnan lan angka telu kelangan rasa kabangsan Den. Banjur jlentrehe kaya kepriye Kiai? Setunggal kelangan rasa kamanungsan. Cobi sakniki jenengan pirsani wonten paribasan sagalak-galake macan ora ana sing kalu mangan marang gogore dhewe. Tegese macan niku galak ning sagalak-galake macan tetep ora mentala mangan marang anake dhewe. Kosok baline manungsa ingkang sampun kelangan rasa kamanungsan. Kathah to bayi dibuang karo wong tuane. Kathah to anak meh dipateni karo wong tuane dhewe. Ana to wong tuwa dipateni karo anake. Niki jenenge menungsa sing wis koncatan rasa kamanungsane Ndara. Iya Kiai, angka kalih nuwun inggih punika kelangan rasa katresnan. Katresnan dhateng mriki sanes katresnane wong lanang kalih wong wadon, nanging katresnanipun padha-padha umate pangeran.
eneng perkara sithik dadi gedhe, kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Yen ana perkara ora gelem ngrampungake kanthi ademing pikir lan rasa kang semeleh, ning sing dioyak mung murkane hawa. Lah ingkang pungkasan, Den. Sing pungkasan kelangan rasa kabangsan. Sampun kathah para kawula negara sing wis lali karo rasa kabangsane. Ora ngrumangsani yen uripe rina nganti wengi diayomi kalian negara. Iya pancen bener apa sing dadi kandhamu kabeh kuwi iki mau Kiai. Pramila Raden, menawi panjenengan kepengin jagat niki saged ayom-ayem tentrem, panjenengan rewang-rewangi tirakat laku brata, cegah dahar kelawan guling, meminta nugrahaning Gusti ingkang akarya jagat, nyenyuwun marang purbaning Gusti supados jagat niki saged waluya jati, jati temah nirmala. Sranane wong ya luhung betah lopo kurang goling elingo solah jatmiko wa Semar banjur dalan ngendi sing kudu tak tempuh Kiai? Den, kula sampun nyawisaken sarana amrih gesangipun para kawula saged mulya. Panjenengan sing dadi generasi penerus calon pemimpin duweni kewajiban njaga marang katentremaning negara. Ndara kahanan badhe ayem menawi calon pemimpin negara saged nggayuh nugrahaning Gusti ingkang sakmangke sampun tumurun winastan kanugrahan wahyu cakraning rat ingkang dados simbol wahyuning keprabon. Kiai Semar mokal yen Abimanyu bisa ngintukake wahyu kasebut. Wong nyatane saiki aku krungu kabar jare akeh para putra pangwasa, para putra Nalindra ingkang padha kepengin ngintukake wahyuning keprabon ingkang sinebut wahyu cakraning rat kuwi mau Kiai. Den, aja jireh getih wedi mati. Sing wenang milih niku wahyune sanes manungsane. Senadyan sakmangke akeh para nom-noman sing padha nggayuh wahyu ning durung karuwan kuat nampa wahyu cakraning rat kala wau. Ndara, yen pancen mangkono apa wis akeh para nom-noman kang padha nggayuh wahyu kasebut mau Kiai? Sampun kathah para nom-noman tarunaning negara sing do kepingin kecondhokan wujudipun wahyu cakraning rat ingkang dados prasimbol wahyuning keprabon kala wau. Ning miturute Semar Badranaya sampeyan Ndara Abimanyu kula kinten-kinten kula perintah anamur laku tegese nyamar. Sak rampungipun nyamar jenengan nglakoni tapa ngrame munggah gunung mudhun jurang mlebu wonten ing karang padesan nglakoni blusukan.
Bantu sok sinten kemawon ingkang butuhaken bantuan. Jenengan kula dandani wujuding pandhita jenenge disalin boten Raden Abimanyu ning pandhita Begawan Madubronto Den. Begawan Madubronto inggih mugi-mugi kanthi cara paduka ingkang anindakaken namur laku menika paduka saged ngerti sambate kawula cilik. Wekasan Ndara Abimanyu saged ngentasaken panandhangipun para bebrayan agung ingkang sakmangke nembe ketaman keserakat gesangipun. Iya ya Kyai ngestokake dawuh. Sumangga kula dandani wujudipun pandhita. Sesarengan kalian tekadipun tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi saged lebda ing karya paduka Raden Abimanyu ya Begawan Madubronto hanggayuh nurbating Gusti wahyu cakraning rat wahyuning keprabandara. Santoso,
mijil langenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira Sumololeh sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawila Adipate Harya Sengkuni Dikpate ana dawuhmu apa Kakang Kakang Rubaya ing Sukalima Kakang Pandhita Durna mestine Adipate tanggap ing sasmita kalamunta sesembahane wong sak negara Ngastina ratune negara Ngastina anak Angger Prabu Duryudana ing ripalungguhan sak mengko beda kaya adat saben beda kelawan padatan Dipate iya Kakang lah dalah syukur yen siya ditanggap marang swasana iki jalaran waton Siniwaka ana ing setinggil negara Ngastina
panjenengane anak Angger Prabu Duryudana ki kersa enggal paring pangandika ngrumpaka piye ta carane supaya negara Ngastina bisa luwih maju ketimbang sing wis-wis. Nanging katone dina iki beda karo adat saben kok Dipati. Nganti bingung nggonku nggagapi. Apa ta sing dadi kersane anak Prabu Duryudana? Wit mau nganti saiki kok pijer meneng ae. Lah, nek ngene iki lak sing didayohi meneng ae, sing dayoh ora bingung, piye ngono kuwi? Pandhita Durna, Adipati Harya Sengkuni, Angger Narpati Ngawangga Karna Basusena. Kabeh ki tak nggur tamu to Adipati. Kabeh ki nggur tamu ana ngarsane anak Prabu Duryudana. Sing didayohi meneng ae kopine dalange ya rung metu lha iki. Lah lek carane ngene ora garing Dipati. Lah iya to Kang. Sik nggodhok. Nek nganti kaya ngene iki aku ya melu bingung. Kira-kira apa ana sing dipenggalih karo anak Prabu Duryudana, apa ana sing dipikir karo anak Prabu Duryudana, saengga pirang-pirang jam awake dhewe ning kene anak Prabu Duryudana ora kersa paring pangandikan. Apa kira-kira ana perkara sing abot nganti mahanane anak Prabu Duryudana sakmengko lagi nandhang sungkawa? Apa uga ana ing antarane aku, apa uga Kakang Rubaya ing Sukalima, apa sing seba liyane ning kene iki duweni kesalahan karo anak Angger Duryudana ya Kakang Rubaya? Lah ya to Dipati. Kamangka perkara kuwi bisane rampung ya kudu dirembug. Kudu nganggo sarana mupakat. Dirembug bebarengan. Raya ngono ta Dipati? Iya Kakang. Wis, saiki ngene wae. Gandeng ing negara Ngastina kene iki sing disepuhke utawa sing dituwa-tuwake ya mung Kakang Durna. Mula dina sakmengko Kakang Durna matura. Kakang Durna matura kelawan panjenengane mbok menawa kanthi ature Kakang Rubaya ing Sukalima bisa dadi jalaran anak Angger Duryudana luluh kang sarta lilih penggalihe. Iya, Dipati iya. Ora wurung kok sing tuwek sing kon maju. Sing do nom-nome do ngopo jane? Angger ana perkara, angger ana masalah, angger ana problem, kok mesti sing tuwek sing diceluk. Nah ya wis sak wajibe. Merga wong tuwa ki dianggep sing bisa ngrampungke perkara. Ya, Nger, anak Prabu Duryudana. Monggo to Nger, sumangga. Sumangga kula suwun kanthi sanget kula aturi enggal ambabar pangandikan. Baya wonten wigatos ingkang pundi? Semunipun paduka anak Angger Duryudana nembe nandhang duh kita. Jernyatanipun wawangsaning para nimpuna Nalendra ingkang siniwaka menika kedah saged damel tentrem ora gawe tintrim. Sedaya sami nengga dawuh pangandika paduka anak Angger Duryudana. Menawi wonten lepat kula, menawi wonten klenta-klentu kula, suwawi kula aturi paring dawuh. Menawi wonten lepatipun Patih Sengkuni, sumangga katuran paring dawuh. Iki lho salamu ning kene, iki lho dosamu ning kene, iki lho luputmu ning kene. Monggo kula aturi ambabar pangandikan. Slendra ingkang rasa, slendra ingkang jiwa. Sedaya perkawis ingkang andadosaken gembolan niku mboten saged dipun rampungaken nek mung dinengke kemawon. Sumangga Nger, kula aturi hambabar pangandikan. Premaroreh manguswamya ngambrangang
kadikarunaning kaswasih ring marga memalakung risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah umyus hamara wayah hanto kula tak takon Duryudana tak takon karo sampeyan kabeh perkawis napa ngger perkara napa blonjo utawi bayaran sing kula paringke teng sampeyan kabeh pendak sasi bayaran sing kula wenehke teng sampeyan pendak wulan napa tasih kirang pendak sasi nampa gaji saka negara pendak taun diundhake bayarane nanging kabecikan sing kula tandur teng sampeyan babar belas ora ana unduh-unduhane wah la iki nek wis perkara dhuwit iki nyat gawat rombongan iso bubar siji perkara dhuwit loro perkara jerone jarik la iki sak nomer kowe lah iya tadi pate. Loh, mengke riyen to? Panjenengan kok saged ngendika ngaten niku jane enten napa to, Ngger? Ngagem dasar ingkang pundi, ngagem wewaton ingkang pundi? Panjenengan lek ngabdi dhateng kula niku jane tulus lahir batin napa mboten? Loh, kirangipun menapa? Anggenipun pun Bapak Pandhita Durna ngabdi dumateng negara Ngastina. Prasasat panjenengan perintah ngaler Durna ya gelem ngalor panjenengan perintah ngidul Begawan Durna ya ngidul napa mboten kelingan menapa mboten kemutan to Ngger nalika lakon Dewa Ruci kepungkur nalika lakon Dewa Ruci Bima Suci taun kepungkur ning dalange beda lakone Bima Suci kados pundi jenengan napa mboten kemutan kula panjenengan utus piye carane mateni Bratasena ing atase kula niku pendhita ning kula nggih tetep manut perintah saking Paduka anak Angger Duryudana Bratasena kula loropaken kan jegur wonten samudra Minang Kalbu pamriye supaya Bratasena bisa mati sajroning banyu Bratasena kula apusi kon goleki banyu suci Pawitrasari. Nek sejatine banyu suci Pawitrasari niku mboten enten. Sedaya niku namung reka dayane Panembahan Durna anggenipun ngeboti perintah dawuh saking andika anak Prabu Duryudana. Lakone Dewa Ruci, lakone Bima Suci, napa Paduka mboten kemutan? Bapak Durna, dalem wonten dawuh nggih. Kula tak takon kali sampeyan. Sampeyan niku dateng negari Ngastina mriki dados napa? Dados sesepuh. Werdine sesepuh. Werdine sesepuh asepe ampuh, nggih. Tuwa niku tegese bisa buntu hawa. Yen to nyatane. Yen to nyatane Paduka saged ngendika ingkang kados mekaten. Menapa ingkang dados kekarepane Duryudana Durna ingkang badhe ambudidaya kula ingkang badhe ngreka daya murih kasembadaning sedya nggih nanging nyatane Angger Duryudana duweni gegayuhan Duryudana duweni kepinginan ngene Duryudana duweni kepinginan ngono Duryudana duweni gegayuhan ngene gegayuhan ngono ning nyatane boten ati kelakon ingkang panjenengan ngendikake jaman sampeyan ngloropake Bratasena kon jegur samudra Minang Kalbu ing pamrih Bratasena dumugining pejah ning nyatane nganti saiki Bratasena ya isih meger-meger urip
angka kalihipun para dewa anggenipun nurunaken wujudipun kanugrahan utawi wahyu sampun marambah makaping-kaping jari sampeyan ki pendhita limpat seprapat amat dadi gurune wong sak jagat pandhita sing pinunjul winong wong ing dewa nanging kenang apa wiwit biyen nganti detik sakniki negara Ngastina babar pisan durung nate kecondhokan wahyuning dewa lole leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan remang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tantu lusa yen tam tulusa mengko sang dia utama lole sumorate hawila Angger anak Prabu Jaka Pitana inggih kula sampun tanggap ing sasmita batin paduka semunipun nenutuh kalian Pendhita Durna dadi wong tuwa sing ora bisa ngrampungke perkara waton wahyuning para dewa tumurun wonten Madyapada negara Ngastina babar pisan durung nate ngentuke wujuding wahyu rak ngoten to kekarepan panjenengan syukur menawi panjenengan ngerti ingkang kula karepaken wahyu ingkang tumurun wonten Madyapada niku kathah. Wahyu Makutarama duk rikala semanten. Jare Kakang Awangga, Kakang Dipati Basukarna saguh nggayuhake wahyu Makutarama nanging nyatanipun ketoke mangkat kaya yok-yoko kadung Duryudana ngentekke ragat pirang-pirang nyatane mulih ngapluh ora entuk apa-apa. Wahyu Makutarama malah angker wonten ragane panengah Pandhawa si Janaka. Wonten malih Wahyu Trimanggala, Kurawa ya kepengin gayuh wujuding wahyu kuwi, ning nyatane wahyu malah diregem karo panenggak Pandhawa si Werkudara. Wonten malih Wahyu Widayat sing entuk Abimanyu, Wahyu Purbakayun sing entuk si Janaka, Wahyu Tamtama Jati sing entuk Gatotkaca. Kabeh wahyu sing tumurun, kabeh kanugrahan sing tumurun bak negara Ngastina durung nate ngentuke utawa kecondhokan wahyu kasebut. Wahyu kabeh do dientuk karo para Pandhawa, lupute para Pandhawa ya tedhak turune para Pandhawa kabeh. Babar blas Ngastina ora nate entuk gawe. Pejabat Ngastina iso ning nggur ngentekne bondo negara. Kamangka angger sampeyan niku anjang sana kunjungan dateng pundi-pundi niku sing ragati nggih negara. Tugas kunjungan ngalor, tugas kunjungan ngidul. Puta-putu. Laporan niku sing ngragati negara, damel duwite rakyat sing bayar pajak ning nyambut gawe malah kaya gombal matane picek.
Mang midhangetke Bawa Durna. Mang midhangetke. Telung dina kepungkur. Telung dina kepungkur Duryudana nampa wangsiting dewa. Wangsiting dewa kala wau. Kula tampi liwat pasupenan, kula tampi liwat pangimpen. Yen to sethithik wektu malih dewa bakal nurunaken kanugrahan. Dewa badhe ngandhapaken wujudipun wahyuning ratu wonten Madyapada. Ingkang sinebut Wahyu Cakraning Rat. Sok sapa sing bisa nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat? Benjang tedak turunipun badhe dados Ratu Gung Binetara Hanyakrawati Hambau Denda. Pindhane kaya bisa ngregem jagat niki. Mula ing taun niki, ing taun 2024 niki, negara Ngastina kudu bisa ngukir sejarah anyar. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane. Duryudana ora gelem. Panjenengan alasan-alasan sing maneka warna. Wahyu Cakraning Rat kang dadi simboling Wahyu Ratu kudu bisa dientukke dening negara Ngastina. Kowe lah dalah. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang adhaping pawang. Susuh angin ngendi nggone. Inggih. Badhe kados pundi kemawon? Kula tetep netepi punapa ingkang dados perintah Paduka Angger anak Prabu Duryudana. Nyuwun sewu. Lajeng wangsit ingkang Paduka tampi liwat pangimpen utawi pasupenan. Wahyu Cakraning Rat kala wau badhe tumurun wonten pundi, Ger? Wahyu Cakraning Rat badhe tumurun wonten ing alas Krendayana, ya alas Krendawahana. Utawi pasetran Gandamayit. Mila sedaya wangsul dhateng Paduka Bapa Panembahan ing Sokalima. Piye carane anggone ngungkih cara wahyu karben bisa digayuh dening negara Ngastina? Nger, sedaya menika kedang agem petung kang jangkep kudu nganggo cara sing ganep. Kudu diteliti nganti permati nganti tekan jroning ati, kudu nganti digontong nganti cetha tekan jroning lala, kudu digagas nganti kandas tekan tulu sing tias. Lah, ingkang perlu digaris ngandhapi, Nger. Wahyu Cakraning Rat kala wau rak badhe tumurun wonten alas Krendawahana utawi pasetran Gandamayit. Rak ngoten to wau? Inggih, lakar kasinggihan. Lah, kamangka sing nguwasani pasetran Gandamayit iku boten wonten sanes. Kejawi namung Tandya Bathari Durga. Ya Sang Hyang Pramoni. Supados niki mangke saged rancak lan gampil. Paduka anak Angger Duryudana kedah sambat lan nyuwun bantuan kaliyan sing bau reksa pasetran Gandamayit kala wau. Menawi panjenengan anak Angger Duryudana kersa sambat kaliyan Bathari Durga, tartamtu Ngastina niki mengke badhe ngukir sejarah anyar. Ngastina bisa kecondhokan wahyuning ratu ingkang winastan Wahyu Cakraning Rat, Nger. Lajeng caranipun sambat dhateng Bathari Durga kados pundi Bapa Durna? Mangke pun bapa ingkang badhe matek
Aji Pameling. Badhe kula rawuhaken Bathari Durga supados prapta wonten ing negari Ngastina mriki, nggih. Punapa tandya Bathari Durga saged dipun rawuhaken detik niki? Saged, nggih, saged. Kula aturi jenak anggenipun pinarak, jenjem anggenipun sumanggem. Kula ingkang badhe budidaya, kula ingkang badhe ngreka daya. Durna ingkang badhe berusaha ngrawuhaken Bathari Durga supados rawuh wonten ing setinggil pendhapi negari Astina mriki, nggih. Kuku sing dupa kumelun peningken tiasang ngabekik kawengku sagung jajahan nanging sanget iki pisang resikane putra kang hanjok saking wiyahati Pandita Akarya wangsit pindha kumbang adap ing tawang susung angin ngendi nggone miwang dalih kangkung isine bumpung wong lah ing kono to wau sedhakep saluku juga nutupi babahan Hawa Sanga sang panemban Begawan Durna mandeng pucuking grana anut marang giyaning kekayun kayungiyun hangayati ayaning parutama kaya mati jroning urip jroning tumekaning pati liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumusuping raksa jatine sang Kumbayana matek Aji Pameling nering sedya arsa amuter giling pangwasa ing alas Krendha Wahana ya ing pasetran Gandamayit risang Bathari Durga ya sang pramoni dasare Pandhita Durna jejering Brahmana ingkang winong wong ing dewane pramila sakedheping netra sagebyaring caleret tandya Bathari Durga wis prapta haning sitinggil praja Gajahaya
Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan palugon laguning lekas lu kita linuding kidung kadung kadareng hamong ngun wanah rahayu hayu ana tan agolong gumolong manadu kohara tobat aja gawe kaget atimu aku sing teka Duryudana krana anggone panemban Begawan Durna matek aji pameling prasasat kaya pinetek talingane Bathari Durga tumuli mak brabat aku prapta ana ing setinggil negara Ngastina kene ya ampun neng apa Duryudana ihi pripun Bapak Durna pripun? Semangga kula aturi paring dawuh. Panjenengan sambat kados pirembakan sekawit, nggih. Langsung kemawon. Ndang sambat, ndang curhat. Napa-napa niku nek nyuwun dhateng Bathari Durga niku mesti akeh kelakone. Jalaran napa? Jalaran kathah wong-wong sugih niku angger sambat karo Bathari Durga kathah kasembadanipun akeh berhasile lho ngaten. Sapa ae angger kepengin sugih hubungi CP Bathari Durga. Dandang Mangure Entertainment. Mangkaten. Nggih. Menika wonten pirang-pirang bagian. Wong kok kepengin sugih, menika sambate nek akeh berhasile niku sambat wonten kalih. Teng sinten? Siji Bathari Durga, loro Bathara Kala. Ngaten. Nggih. Ning niku manajemene pun benten. Pun piyambak-piyambak. Nggih. Nek Bathari Durga Dandang Mangure Entertainment. Oh. Lah nek Bathara Kala Babang Kala. Oh. Nggih. Nggih. Kawula nuwun. Kawula nuwun tandya Bathari Durga.
Apa Duryudana apa? Biyu-biyu kowe iki tambah tuwek nek tambah ganteng to ya. Duryudana ya ampun ana apa? Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dhateng Tandya Bathari Durga. Iya Duryudana, ya wis dak tampa agawe bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestunipun ibu tampanana Duryudana. Jaka Pitana Jaya Pitana ngendari suta mbarepe Kurawa. Nuwun inggih. Sampun kula tampi tangan kula kekalih kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuanan. Mboten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi. Piye? Mboten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi. Tak kira wis kaya ora kurang ngepenak anggonipun Ibu Pinarak Duryudana. Mara gage kendhih kumrungsunging galih kesuk panata ling kalbu. Daya-daya selak kepengin uninga apa to darunane. Pun ibu nganti mbok tekake ana negara Ngastina iki. Mara gage sambata marang ibumu aku Tandya Bathari Durga. Kowe njaluk apa Duryudana? Njaluk sugih? Njaluk dadi wong kondang? Njaluk dadi wong wibawa? Njaluk dadi wong sing disenengi wong wedok akeh? Nek perlu njaluk piye carane selingkuh ben gak konangan? Pun ibu bisa nuruti Duryudana. Inggih nyuwun sewu. Njaluk apa? Ilang ana rasa durga masa nggo rugi rikuh kang sarta pekewuh Duryudana. Inggih mugi kawuningan. Kanjeng Ibu, dewa sampun paring wangsit dumateng pun Duryudana. Bilih dewa badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Cakraningrat. Heeh, Cakraningrat bakal tumurun ana ing wilayahku. Ya kuwi pasetran Ganda Mayit. Wangsit sing mbok tampa rak ya ngono to. Iya, ora Duryudana. Inggih. Heeh, saiki kepiye? Duryudana apa kepengin gayuh kanugrahan mau Wahyu Cakraningrat? Nuwun inggih. Kanjeng Ibu, awit selamining Duryudana urip Ngastina babar belas durung nate kecondhokan kanugrahan. Saben-saben ana kanugrahan ingkang tumurun sing entuke luputi Pandhawa ya anak-anak Pandhawa. Napa kira-kira paduka Kanjeng Ibu saged nyembadani punapa ingkang dados sambatipun Duryudana? Kula kepingin Wahyu Cakraningrat cumondhok wonten bumi negara Ngastina mriki Kanjeng Ibu. Hangudarit yasriwut urwati rawat wawahati wedi lamun kauningan wong mring sang hambek ngumalati tanwandi binarti bloko kacurenan kang hambek juti yen sing mung mbok jaluk mung perkara kuwi gampang ning ya kuwi Duryudana kowe kudu teka secara pribadi ana ing pasetran Ganda Mayit ora ketang sak propirane kudu sesirih ana kono cegah dahar kelawan guling. Apa kowe saguh Duryudana? Menawi kula wakilaken dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara kados pundi Kanjeng Ibu? Ora dadi baya pangapa. Mbok wakilne anakmu Lesmana Mandra Kumara ya entuk ya oleh. Sing baku bisa tetugur ana ing pasetran Ganda Mayit. Hanya dong tumuruning Wahyu Cakraningrat kanthi mangkono bisa kasembatan negara Ngastina ukir sejarah anyar Duryudana.
Nggih, ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Ana syarate Duryudana, ana syarate. Syaratipun punapa Kanjeng Ibu? Ana tetembungan Jer Basuki mawa beya, kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Liripun kados pundi? Punapa ingkang kedah kula wujuti? Menapa ingkang kedah kula kurbanaken? Bisa keturutan apa sing dadi kepenginamu? Ning ya kuwi. Besok yen kowe Duryudana wis tumekaning pati, nyawamu utawa sukmamu dadi wadyabalane Betari Durga. Ing pasetren gondo mayit dadi jem setan priprayangan, engklek-engklek balunga tandak. Piye kira-kira? Saguh mujuti apa ora Duryudana? Sino karta mritartan tutantuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Paman Sengkuni wonten dawuh nggih mriki enten apa sekedap mawon. Aduh nyapa iki kok diceluk barang. Atus pundi? Pripun, Ger? Pripun? kasembadan sediane Duryudana lumantar Lesmana Mandra Kumara hanggayuh Wahyu Cakraning Rat. Ning syarate besok yen panjenengan ingsun wis tumekaning pati, nyawane Duryudana bakal dadi wadyabalane Bathari Durga. Dadi demit ana pasetran gondo mayit. Piye? Mungguh panemune Paman Sengkuni piye? Ngaten Ger, ngaten. Kula niku pun duwe pedoman. Mbok menawa wong mati niku padha karo wong turu sing ora ana watese. Wong turu niku nak mboten krasa apa-apa to, Ger. Turu sajeke urip nganti kukuting jagat. Paribasane tanpa wangenan. Lah, miturut panemune Pati Sengkuni, Ger. Panjenengan turuti mawon, panjenengan sembadani kemawon. Wong wis mati ra krasa apa-apa lho. Basuk maneh besok arep dadi apa niku terserah. Bakune urip pisan ana donya, iso sugih, derajat pangkat wis cumepak, duwite akeh, bojone ayu lho niku. Dados disembadani kemawon, dituruti kemawon, sembadani to nggih. Mang manut kula mawon. Nek teng donya niku uripe penak, mesti ning akhirate ya penak. Nek uripe teng donya niki pun rekoso, teng akhirat sangsaya tele-tele. Pun ngaten mawon rumuse. Sing penting urip teng donya bisa kasembadan apa kang jinangka, dene besok urip bar mati ya wis dipikir besok. Saiki ora usah dipikir jeru-jeru, Ngger. Duryudana saguh apa ora, Ngger? nggih. Nggih piye? Duryudana sagah kula condong kang sarta rumajang kalian gagasanipun Paman Sengkuni. Besok dipikir besok. Bakune urip teng donya saged kinemulan bondo donya lan derajat pangkat. Waton Cakraning Rat saged kula gayuh lumantar anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nyawa kula, nyawane Ratu Ngastina badhe kula udhakaken dhateng panjenengan Tandya Bathari Durga. Ya tak sekseni ucapku Duryudana.
Dina iki tak kira wis rampung. Anggonku sowan ana ing negara Ngastina. Aku bakal njaluk pamit Duryudana. Dina samengko pun ibu kang bakal tata-tata murih kasembadaning sedya. Anakmu Rakitang Sedela kudu sesirih ana ing madyaning alas Krendayana ya ana ing pasetran Gandamayit Duryudana. Lho nggih. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Tumuli Ibu nyuwun pamit ya kula Duryudana sumangga nderekaken Kanjeng Ibu. Muga-muga gegayuhanmu, kepengenanmu kang kepengin gayuh Wahyu Cakraning Rat bisa kasembadan, bisa keturutan. Yen bumi Ngastina wis bisa kasembadan kecondhokan Wahyu Keprabon Wahyu Cakraning Rat, Duryudana tak kira bakal luwih kuncara anggone dadi ratu ana negara Ngastina. Lan bakal bisa ngratoni jagat Tribawana lan bisa ngrangsang jagat raya iki Duryudana. Lahing kono to wau gantya ingkang winuwus solahe para prajuritipun Betari Durga, solahe para jim setan priprayangan yen Cinandra mliwis nyampar banyu.
mah mayun sang Yaksendragara rupa mangesos kadiyangin bang sempal kaprapal silo kaplasa satu lumayu mengungsi kagiat kagudo kang joko bumi Hindu Brasta kula wonten dawuh Kanjeng Ibu piye kowe nyeluk aku apa mau nyeluk aku ibu yo tak omongi ya kowe iki nek ning ngarepe wong akeh kowe nyeluk aku ibu ora apa-apa ning nek adep-adepan biasa kaya ngene iki ora usah nyeluk aku ibu gumes aku tak keremes lambemu lho engko inggih sayang lah ngono lho enak male sayang ayo aja dilapi tapuk pisan mbok lapi piliptik kesayangan nggih aku bakal takon karo kowe Hindu Brasta nggih tanglet babakan punapa kowe iso sugih ana ing kene sing marake kowe sugih kuwi sapa panjenengan Tandya Bathari Durga kowe bisa dadi ratu sing dadekke ratu sapa panjenengan Tandya Bathari Durga kowe korupsi iso ora konangan sing ngewangi sapa panjenengan kowe iki serba tak spesialke ngono apa wae sing dadi kepinginane Hindu Brasta bisa keturutan apa wae sing dadi gegayuhanmu bisa kasembadan ning ya kuwi kowe sesideman delik-delikan dadi bojoku ngerti ora kowe kowe bisa sugih kecar Raja Brana kinemulan kamulyan ning jroning seminggu 3 bengi kowe kudu ngeloni aku ngerti ora kowe inggih paham ngerti ngertos saengga karo njaluk tulung kaya kowe Hindu Brasta inggih punapa ingkang kedah kula bantu kowe rak duwe wadyabala pirang-pirang klebu sing merongos ning mburimu kuwi nah ya kuwi niki wadyabala kula aku paham siagakno kabeh prajuritmu Hindu Brasta kepungen alas Krendayana ya pasitran gondo mayit kupengen ana sakiwa tengening alas wong jaban rangkah ora kena mlebu ana ing alas Krendawahana kejaba mung wong-wong saka negara Ngastina wakil saka negara Ngastina ora ana liya kejaba mung Atmajendra negara Ngastina ya kuwi Si Lesmana Mandrakumara yen iki mengko mung Si Lesmana Mandrakumara sing mapan ana sajroning alas gelem ora gelem Wahyu Cakraningrat bakale cumandhak ana ing Lesmana Mandrakumara merga kodrate pancen kaya mangkono ya kuwi Wahyu Cakraningrat umurune ora ana papan liya kejaba mung ana ing alas Krendawahana utawa pasitran gondo mayit nuwun inggih ngestakaken dawuh Tandya Bathari paham ya paham bagus keenggah ditindakke dikupeng-mubeng alas Krendawahana ora ana sing entuk mlebu kejaba mung wakil saka negara Ngastina. Inggih ngestakaken dawuh Surao barbang bareng-bareng tumandang. Sing dadi laku mulan madya balamu waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok padhae getih budala dina iki Hindu Prasta sak wadya balamu.
ơi à ơi
awas awak wah oh ha hei ha hei ha hei ho hei ho hei ho ha hei gaya Right. Oh, ah, hey, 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 hey. Oh. Wait. Hey, ah, hey, wait, oh, oh. Ho, ha, hey. Ho, ha, hey. Ho, ha, hey. Hey. Hey, ha, hey. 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 As, hey. Ho, ha, ha, hey. Ho, ha, ha, hey. Ho, ha, hey. Ho, ha. Hey. Ho, ha, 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 hey. Hey. Ho, ha, hey. Ho, ha, hey. Hey, ho, ha, hey. Oi, wey. Kesel. Bapa Pandhita Durna kula wonten dawuh nggih. Mangsa baranga Bapa Pandhita Durna anggenipun nganti anak kula pun Lesmana Mandra Kumara minangka dados sasananing Wahyu Ratu inggih. Kula ingkang badhe momong dhateng Kang Putra supados saged dados sarana tumedhakipun Wahyu Cakraning Rat Paman Harya Sengguni wonten dawuh nggih. Sampun ngantos wedi kangelan dinten menika sampeyan kanthi prajurit negara Ngastina nenggih para Kurawa ngombyongi
Lesmana Mandra Kumara tumuju wonten ing alas Krendha Wahana. Inggih nggih ngestokaken dawuh Kakang Awangga. Kula wonten dawuh tinimbalan Yayi. Nderek tindakipun Bapa Panembahan Durna nganti dumateng tindakipun pun Lesmana Mandra Kumara. Nuwun inggih dhateng sendika Yayi Prabu. Kartomarma kula wonten dawuh Koko Prabu. Bubarna kang padha gantung seba. Panjenenganing Sun Arsa kundur hangdaton ngestokaken dawuh Hamid Madal Pasilan Duh Koko Prabu. Lah ing kono ta wau sampun paripurna pangandikane wong agung ing negaring Ngastina tumuli kundur hangdaton biyak ngarsa tangkep uri bawane Nalendra datan singlar saking Ubaya.
long